Kata-katanan. Duwe kata-kata apa ora? Gak duwe. Kae lho. Sing duware di mau. Lembaga jaran. Nduk jaran. Aku nek es iki gak ditambani Gus. Ki sapa? Es tak tukokno es. Cuma kae sapa? Ulyang rawo iki. Ya, ya. Gak Mau tukono ditambani. dimo ora ditamani. Tak tampane entek. Heeh. Nukokno dheweke gak ditambani. Enggak. Ini Mau tukono sapa? ulyang. Kuliah iku anake sapa rek? Mai kang perjalanan. Potongan iku. Hah? Potongan yo. Iya. Cah kembar kuwi. Iya. Rek. Yo, pom. Adimo ta? Ecek rongkon ae ngono ya. Pisan 20-an. Jam piro mangan? Kok Cuman turu. iku gak nek nganune pe. Iki jam lho. Nek jame ora. Jam re. Kamu pasang jame. Kuwi lak jam. Lah, ngono ki sampe ndi-ndi nggo jam ah. Dangi gelange waki saiki karek sithik cah. Do nek ndi? Mas enggakno. Apa di cita? Ape tak utang paling disinggahno. Dangi ape tak utang gak oleh terus disinggahno ta. Lah, Sing kare terus pedot Gus. lho kene. Kene. Cantol paling. Santai. Tata untu 6 paling. Ini mulai neh. Ini Gua diceramai ini nomah wonge. Gak betah sih. Gua kepikiran sopo saiki ora tau betah mondok. Menurut ini mah pisan ya. kepikiran sopo ya kira-kira? Keren sapa nang kira-kira nang? Ramal sih. Sapa? Biasane penggaweane teko lagi teko sapa? Teko Jakarta. Iku kangane Mas. Gak tau. Dimo ojo ae nanti bono. Ceroke gak melok cocok Gus wong loro iki. Wis kene sing nyambung-nyambunge blas. Jakarta. Deh ora. Ora nek nyambung-nyambunge blas. Kakak mana kata-katanya lu? Masa pesan-pesan kepada anak-anak muda zaman sekarang? Ora duwe. Urung gawe lur. Gawe lali terus kok. Cepet diputusin dek karo Rika dek golek neh. Sapa kowe? Iya dek. Duh. Wis gak dikanggokno. Cincine kae mbok jaluk neh. Apa? Cincin. Sing mbok tukono kae ya. Jalan nah apa kono nah. Tukono gelang barang omonge wong-wong. Iya. Gelang karet. Golek larang iku artine. Tak gawakno kopi ya. Kopi apa? Kopi tak tukokno mari Mas. Saben Amerika ora digodhogno, malah kon go balik kapan lembarang. Iya. Leme matang apa? Matang Walah. ini ngerti tau. Untuk ngarep omahmu ya. Wis ditolak mentah-mentah. Kira kowe nggone bongkotan pring ta apa ora? Tetep kono lah. Yo tak tampa mari bako iki. Iya. Nah minimal on ngeteri duwe. Minimal. Rong juta minimal. Iya. Sikilem saiki bakonan. Berarti kelan nobong. Iya. Bako pring. Dari bako kayak di swagai ya. Pakai itu piro. Sesuk mondok, sesuk ditenemani neh. Sesuk mondok ditenemani neh. Kowe iku lho ape mondok sak apaan? Rawo lho. Harus apa? Dang minyak ah. Dhewe ae. Gutas ngaku ngaku. Padahal ape mondok neh kowe melok ora? Iya re. Wong ngomong aku ndek ini sawah. Kowe mondok neh aku ngono. Iya. Ya melok muranan. Nang Sulang enan. Lang.
Aduh ono sulang. Wis urung tau ora sulang Dik. Wis tau nombluro ya nan kowe. Tahu betorik. Gue montor. Gue mantan betorik. Montor sapa? Bentar udah bundal. Teko alun-alun kae. Kepala. Gak ditinggal ya. Ya, terus tinggal piye? Apa jalan ya? Yo nelpon kowe mu. Kon marani. Jujune kok ora ya nan. Rasane pun ya cara kowe nganu Hilang. ditinggal ngene. Halo mu. Parani aku setilok mu. Mau Hilang dicak, malah mau dicak. betah wae nekone. Tah nang kono kowe. Lewat. Mas sapa? Kene. Duh, kantor polisi. Enek sing negara apa ben? Paling negara areng anu sapa? Sokono mah tak mantil iki lho. Tegur lho. Iya ta. Prajek men tadi kedok. Gede-gede prenya ya. Iya, cicang randu deh. Cicang randu ya. Dodol es ah. Hah? Dodol es. Gak wonge lunga terus. Cica iki sing ndi rene? Omahe ku yo sing kangane kanit ku. Adina. Sini. Hmm. Cica. Kanep ki bareng nang sekolah yo. Iya. Berhijab kok. Iya. Sapa Cica? Iya. Cicang randu. Sama Ayu. glowing. Ya, Kok pernyanyi Arjen Memorine sampe entek iki. kemarin Penutupan kakak manan. penutupan. Oke, kakak kata-kata. Bye, cukup sekian. Tetap sekian hari ini. Masih bersama siapa? Kakak Manan. Jangan lupa subscribe lor. Kakak Manan. Like, comment, dan oke. Nah, iki adike kakak Manan. Iki kakak Manan. Iki kacereng on iki lur. Wes lah ngene ae lah. Seneh.